Iya. Yuk, monggo Bapak Ibu. Video syuting Junardi bersama audio Ade Sonsi. Sopo sing ora kedahanan pripate blala blala ngawe awe kegugah rasa atiku yen anyawang esem lan kuyomo sayange anak loro wis duda kono prawahan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku kedanan mengelmu nonton angin bintang kedanan perawan ibaratnya kodong gayu lintahan iki lho sing darani wong duwe katresnan kedanan paribasan wong duda tresno karo isih prawan ibarate kodhok nggayu lintang tapi tilamun duwe putra duwe rasa seneng duwe tujuan kudu sekolah ning SD TK sampai SMP Satap iki insyaallah bakal kelakon muga-muga dadi ngelmu sing manfaat sak mengkone barokah kanggo sebar keluargane tak rewangi pati gede pamrih karepen lolo atine aku ora bakal rapi mong sliramu wong ayu tak enteni. Selamat datang dan selamat berjumpa di SD Negeri 3 ini. Semudah-mudahan kita bisa bersama melo senang, melo bahagia khususnya menghibur wali murid dari kelas 3 TK SMP Satap ini udah berbesar temuan. Sapa sing ora kedahanan mripate blala blala ngawe awe kegugah rasa atiku yen anyawang esem lan koyomo sayange anak loro wis duda kono prawahan kembang desa apa bisa keturutan momong putra urip bebarengan aku kedanan reno mung tansah kelingan kedanan perawan ibarate kodhong gayo lintang tak rewangi pati gene pamrih
karepen loh atine. Aku ora bakal rapi mong seleramu wong ayu tak enteni. Selamat datang dan selamat berjumpa bersama Radista dan didukung oleh Sound System Audio yang pada siang sore hari ini kita bisa bersatu manunggal ya nyawiji di halaman SD Negeri 3 ini ya. Langsung mungkin barang tentu ya dari mas-mas